Bolu gulung lembut anti nyereti. Iki lho yu bahane aku nggawe endhog papat. Gula 70 gram, terigu 50 gram, susu bubuk 10 gram, maizena 10 gram, garam sejumput, vanili cair, KISP setengah sendok teh. Terus di mixer sampai iki mang terigune karo ndoke rata ben gak mudal-mudal. Nek wis rata nyampur kabeh, mixere digedhekno sampai full sepite, terus di mixer neh sampai adonane mang kental putih berjejak. Dadi nek diangkat ora ceblok kaya ning gambarku iki lho yo. Nah nek wis ngene iki lebokno margarin 60 gram sing dicairno gak sampai nyair nemen. Terus tambahi minyak goreng 3 sendok teh. Terus udek nganggo mixer kecepatan paling rendah ben cepet rotone. Nek wis ngene terusan diudek neh nganggo spatula. Wedine ana margarin cemeng ngendap ning ngisor. Nah nek wis nyampur rata gak ana margarine iki siap ditekek ning loyang sing wis dialasi kertas minyak. Aja lali adonane disisakno saithik terus kei coklat bubuk diudek ben dadi warna coklat kayak toppingin. Nah terus adonan sing loyang mang diratakno sampai rata ngene iki sampai permukaane halus. Terus tambahi adonan coklat sisa kek mang ditambahno ning dhuwure ngene iki. Kenapa nggih coklat bubuk ben gak tenggelam. Terus dimotif sesuai selera. Bar ngono aja lali dientak-entakno ben angine iki mang metu kabeh. Terus dipanggang ning suhu 200 derajat dekek rak paling dhuwur. Dipanggang sekitar 20 menit yo. Nah iki lho hasilnya setelah dipanggang warnane coklat matang sempurna dhuwure yo. Bar ngono bolune ditumplek terus diolesi sesuai selera, dikei buttercream yo kene. Nek wis terus lanjut digulung. Dadi ki gulunge selagi panas-panas utawa anget ya yo. Nah iki lho yo mulus blas gak ono sing kelet yo. Gawe bolu gulung ki asline gampang kok yo, sing angel pas manggange kok garingen digulung yo suwe pecah. Engko nek kurang garing dadine kelet. Lah nek margarine ora rata iki yo dadine bantet tengah yo. Nek iki hasilnya apik iki mang ocoke pas. Aja lali dirikuk yo.